Kanggo anak putune Buyut Medong Jaya. Kanggo Wagandul. Kanggo Nok Narila Sing gue BJB. Sing selalu pantau. Kanggo Singge Patok Besi. Sing besi. Ayah Luna. Ini Anita. Ayah Luna. Senang Isma. Ayah Luna senang Isma. Ake sing ngomong paling enak molah dadi dalang. Asik. Urip bahagia ketunggon dunia. Beli peduli nyatane kula beli suka lamun anak julukan kula terkira kula pasangan masih lengoan cari uang senengi prodo apa cari baik tangga arep ngomong apa sing penting kula suka ora mikiri ora urusi sing penting ganteng lan beli duwe rapi apa cari baik tangga arep ngomong apa sing penting kula suka ora mikiri ora urusi sing penting ganteng lan duwe rapi Apa je? King Production sing gue BJB masih beli sing gue BJB Singge JBJ. siapa ini sing gue BJB sing ngomong gue BJB paling enak dari randa kembang sing gue BJB urip bahagia ketunggon kula beli suka ini ajeng sayang lamun ana julukan kula tante kira ini ajeng kulit pasangan masih lengoan jare uang senenge brondo apa jare bae tangga arep ngomong apa ajeng ayah Makasih Pak. orang urusi penting ganteng bos BJB sayang bos BJB apa jare bae tangga arep ngomong apa sing penting kula suka orang mikiri orang urusi sing penting ganteng lan beli duwe rapi sing gue BJB Bos Pelem. Jos. Kawasna Bos Pelem. Masih berata. Bos BJB lanjut Bos BJB sing gue BJB sing gue BJB gue BJB sing ngomong paling Bos enak Jepang. dadi Ayah randa Sayang coba sayang. Ayah Hafiz. Sing gue Jepang. Ibu nengok ayah Hafiz Sulaiman. ketunggon dina beli peduli Oh Sulaiman. Anaknya Bapak Ato. Anaknya Bapak Ato.
suka Apa? lamun anak cilukan gula tante pira Gula pasangan masih lengoan jare wong senenge bencong jare bae tangga arep ngomong apa sing penting gula suka orang mikirin orang arep ngurusin sing penting ganteng lan duwe rapi apa jare bae tangga arep ngomong apa sing penting gula suka orang ngurusin orang arep mikirin sing penting ganteng asli laki-laki